Dangdut Kor. Jenenge dina katine karane saresi nagaja mane wan senggolan laliane kurang ajar naga ini asing lena beli nyai terus sing nembang karyane penyanyi Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar ki mau sapa ingkang setunggal menika Ibu Dwi Kurniawati pesinden sing pernah kondang pada zamannya dulu. Oh ngono ya Bu Dwi Kurniawati sing sepuh. Oh ngono ya kuwi mbiyen nalika dadi waranggana cilik isih SD
tekane SMP pernah melanglang buana. Oh, ngono ah. Ya nderek almarhum Pak Mantep, ya nderek almarhum Pak Anom Surata, panjenengane Bapak Sunaryo, ya Pak Surono, pokoke dalang-dalang seluruh Jawa Timur lan Jawa Tengah wis nate didereki dening Bu Dwi Kurniawati. Oh, ngono. Ya, dadi tau kondang pada zamannya, heeh. Saiki dadi tumpakane dalange. Oh, ngono ya. Iya, terus sing siji wis tidak asing lagi tumrap warga masyarakat di seluruh Indonesia. Ya. Pasinden sing lagek gencar-gencari lan kenceng-kencenge no. Oh, ngono ah. Lagek kondang-kondange cara